Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, amma ba'd. Alhamdulillah, jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo kula panjenengan tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kathah kanikmatan dumateng kula panjenengan ing sahingga saged nindakaken kula panjenengan menika nindakaken jejibahan nggih menika salat Isya lan ugi kalajengaken salat tarawih berjamaah. Mugi sedaya tindak lampah kula panjenengan dipun ganjar kanthi ganjaran ingkang sak kathah-kathahipun. Amin. Sholawat sarta salam mugi katetepna dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng garwa putranipun, sedaya sahabat-sahabatipun lan ugi pendherekipun kalebet kula panjenengan ngantos dumugi yaumil akhir samangke. Amin. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, sekedhik kula badhe matur perkawis menggapai Lailatul Qadar. Nggih menika ira-irahan ingkang sampun dipun serat dening panitia menggapai Lailatul Qadar. Kok bilih sampun kathah para dai, para ustadz ingkang sampun paring pengaosan perkawis Lailatul Qadar. Kula namung badhe sekedhik nambahi nggih keterangan perkawis Lailatul Qadar menika. Lailatul Qadar menika langkung sae tinimbang 1000 sasi. Menawi kula etang nggih 1000 sasi niku 83 taun langkung kawan sasi. Langkung sekawan sasi, sekawan wulan. 3 tahun langkung sekawan wulan. Menika Allah Subhanahu wa taala paring nggih kesaenan wonten ing dalu Lailatul Qadar menika. Menika krana Allah menika badhe mulyakaken umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangka umat ingkang pungkasan, umat ingkang terakhir. Umat ingkang terakhir menika yuswanipun pendek-pendek, cekak-cekak. Ananging Allah Subhanahu wa taala badhe paring kamulyan dumateng umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih menika kanthi dipun wonteni, dipun paringi dalu Lailatul Qadar. Nabi paring pangandikan, umatku umure antarane 60 tekan 70 tahun. Ana sik luweh saka 70 tahun ananging kur sithik. Pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbok bilih kula panjenengan mangertosi umat-umat kala rumiyin menika yuswanipun dawa-dawa panjang nggih. Wonten sik 1000 taun, wonten sik 950 taun, wonten sik atusan taun kathah. Ananging umat Muhammad menika sallallahu alaihi wasallam diparingi yuswa pendek, ananging dipun paringi ugi dalu ingkang langkung sae tinimbang 1000 sasi nggih menika dalu Lailatul Qadar. Kesaenan sakdangunipun 83 tahun langkung menika insyaallah saged ngungkuli yuswanipun
para umat terdahulu. Misalipun menawi bulan Ramadan menika kula panjenengan menika pinaringan dalu Lailatul Qadar, berarti angsal kesainan sakdangunipun 83 tahun. Dilalai benjang tahun ngajeng angsal melih dalu Lailatul Qadar 83 ping kalih. Tahun berikutnya dilalai dapat lagi malam Lailatul Qadar. Umpami sakdangunipun sedasa tahun menika, sedasa tahun nggih, bulan Ramadan menika kula panjenengan saged nemahi kaping sedasa, artosipun 10 tahun. Lan wonten ing bulan Ramadan sedasa tahun menika pikantuk ndalu Lailatul Qadar sedaya. Berarti 83 tahun ping sedasa. Pun pinten niku? 830 tahun angsal kesainan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku dereng pahala sanes-sanesipun. Dereng pahala salat saben dintenipun, pahala siam poso saben dintenipun, lan pahala sanes-sanesipun sedekah lan sak piturutipun. Lah menika keutamaan umatipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paringi dalu Lailatul Qadar. Ing saengga mbok pilih sakdangunipun kula panjenengan gesang saged nemahi saged manggihi dalu Lailatul Qadar menika kok kaping 20 umpaminipun saben taun saged kepanggih ndalu Lailatul Qadar. Saben taun sakdangunipun 20 taun. Menika insyaallah sampun ngungkuli yuswanipun para nabi kala rumiyin. Wonten sik 1000 taun, atusan taun lan sak piturutipun. Menika sepindah keutamaan umatipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan sekedhik ingkang badhe kula aturaken nggih menika bilih dalu Lailatul Qadar menika Nabi sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, carilah pada 10 malam yang terakhir. 10 malam yang terakhir. Lah menika 10 malam yang terakhir menika saged benten-benten. Amargi menapa terkadang dinten utawi napa yuswa bulan Ramadan menika kadang wonten sik 30 hari, wonten sik 29 hari. Menawi 10 hari terakhir berarti nek umpami dinten menika pun angsal pinten nggih? 20 nggih. Berarti sampun 10 hari yang terakhir nanti malam. Menika menawi jumlah hari ini pun selama Ramadan menika 30 hari. Menawi 29 hari berarti sampun kalau wingi ngancik 10 hari yang terakhir. Menika ingkang sepindah. Salajengipun bilih dalu Lailatul Qadar menika mboten namung mandhap tumurun wonten ing dalu ganjil. Wonten riwayat kathah ingkang napa pikantuk dalu Lailatul Qadar menika wonten ing dalu ganjil wonten. Ananging wonten hadis sanes ingkang nyebataken carilah malam Lailatul Qadar itu pada 9 hari yang tersisa di bulan Ramadan, atau 7 hari yang tersisa, atau 5 hari yang tersisa, atau 3 hari yang tersisa, atau hari terakhir di bulan Ramadan. Hari terakhir menika kadang 30, kadang 29. Dados benten-benten. Dados mengke Lailatul Qadar menika boten kedah wonten ing ndalu ganjil, saged ugi ndalu ingkang genep.
menawi jumlahipun dinten menika 30 hari, perintahipun menapa? Carilah 9 hari yang tersisa. Berarti kalau panjenengan sampun poso angsal pinten? 21. Poso pun angsal 21 selikur. Berarti nek ndalune selikur niku berarti ndalu genep, mboten ganjil. Ngoten. Ingkang baken wonten ing Lailatul Qadar menika insyaallah hadis ingkang mencakup semua kebaikan utawi sedaya lampahan kula panjenengan wonten ing dalu Lailatul Qadar menika kula panjenengan dipun perintahaken supados madosi dalu Lailatul Qadar menika wonten ing sedasa dalu ingkang pungkasan. Mboten sah pilih-pilih ganjil napa genep. Amargi itanganipun menika mekaten. Sekedhik menika ingkang kula aturaken mugi saged nambahi pangertosan dumateng kula lan panjenengan. Kirang lan langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.